iku ayyastanjiya yanto istinja sesuci sapa si wong awalan ing dalem kawitane bil ahjari kelawan nganggo pira-pira watu. Sumayut bi'aha mongko nuli ngenutaken sapa si wong ha ing ahjar tanian kelawan kaping pindho bil ma'i kelawan banyu. Jadi sing luwih afdol tiyang cewek cawi niku pertama nggih watu, mari ngaten banyu. Tadi nang jeding go watu. Niku sing afdol. Go watu digawe cawi watu mari ngaten damel banyu. Saya bawa watu niki yuzilu ainan najasah. Watu niku ngilangaken bendae najis. Ngoten. Terus mari ngoten banyu menghilangkan bekasnya najis. Soale karo watu sih ono bekase. Lek airnya mboten enten, barangnya mboten enten, tapi bekasnya sih wonten. Nah, yang dapat menghilangkan bekasnya niku hanya air. Ngoten. Wal wajibu taikang wajib iku salatu masahatin telu pira-pira usapan walau bi salatati atrafi hajarin lan senajan kelawan telu pira-pira pucuke watu wahidin kang siji. Sing menjadi tolak ukur niku usapane. Sing penting tiang cawi niku diusap ping telu karo watu. Baik menggunakan satu batu sing rodok gede pucuke ana telu utawa papat. Ini pucuk iki usap iki telu. Utawa watu cilik-cilik telu silahkan. Sing penting usapane ping telu. Walau bi salatati atraf hajar niki. Walaupun dengan 3 ujung batu satu. Watu sitok watune gede. Nah, pucuke digawe ngoser ngeten. Pucuke sitoke. Ngoten. Mboten menapa. Jadi tiang cawi ini tidak harus dengan air, wong cewek, watu, kertas silakan. Yang penting bersih. Tapi wonten syarat nganggo banyu wingi nika. Syarate nganggo barang sing atos suci yang mampu menyerap terhadap kotoran kemudian tidak dimuliakan baik oleh manusia atau jin. Dimuliakan wonten saged. Waya juzulan menang apa ayak taswira yen to ngringkes sapa al mustanji wong kang istinja wong kang cawi ngringkes alal ma'i ing atase banyu au ala salatati ahjarin utawa ing atase telu pira-pira watu yumti kang bersiaken sapa wong bihinna kelawan ahjar al mahalla ing panggonane najis. Diwaca yang kong iki yang kang bersih bihinna kelan ahjar apa al mahallu ngoten. Pira-pira panggonane in hasala lamun hasil apa al inqa bersihaken bihat lawan ahjar. Wa illa lam ora hasala zada mongko nambahi sawang alaiha nyatase salatati ahjari hatta yang kosen bersih apa mahal. Nah, boleh meringkas wong cawi niku gawe watu tok kene utawa ngangge banyu tok nggih kene. Pilih salah satu boten menapa. Tapi lek afdal-afdalan kok wau niku sing afdal nggih banyu tok. Lek gak ngringkes watu tok apa banyu tok? Kil apik banyu tok daripada watu tok. Daripada cawi nganggo watu sing apik itu kan kali. Jadi ngangge watu dhisik, dibuat watu itu ngangge toya. Lek ngiring ke salah satunya, kalau melakukan salah satunya pakai batu apa pakai air, maka yang lebih baik pakai air saja. Nah, jadi boleh orang istinja itu hanya menggunakan batu yang sekiranya yungki bihinnal mahalla atau yangki bihinnal mahallu sampai membuat tempatnya najis itu bersih. In hasalat biha
lek pancen kelawan telu watu iku wis hasil bersih. Lek ndak bersih kelawan telu watu sik durung bersih, ya napa? Ya diterusaken sampai bersih. Telu niku lek miturut wajibe. Soale wajib niku telung usapan. Mongko telung usapan sik durung bersih, ya berarti sik terus lanjut sampai bersih. Hatta yang kok bilmah. Sehingga tempatnya niku bersih. Maka wa illa zada. Lek ndak gelem bersih kelawan 3 batu atau 3 usapan, ya tambahi dhewe sampai bersih. Wa yusannu lan dan sunatakan ba'da dzalika dalam sawisi ingko sawise bersih apa at-tathlithu ngaping telone. Lha wis bersih hasil bersih sunat ngaping telune. Sing bener niku apa jenenge iku ganjil, membuat hitungan ganjil. Misale cawik niki ya gelem bersih, ping 5 baru bersih. Ya wis, gak usah nambah isan. Kan wis 5 niku ganjil kono. Kalau cawik tak gelem bersih, bersih ning kelawan ping 6, tambahane sitok berarti 7. Ngoten niku maksude. Nanti taslis niku sing bener ning ngriki terangaken mungkin sing lebih bagus bukan taslis tapi itar. Membuat apa niku ganjil, hitungan ganjil. Jadi cawik niku nggih sing bener sing disenengi sing disunataken hitungan ganjil. Apa ping 3 ngaten cawik karo watu, lek banyu nggih siji. Tadi ngebersihnya masih banyu nggih sami mawon. Lek sing durung bersih sampai ping 7, berarti nggih ping 7 niku pusan. Oleh ping 6 nambah isi tongkas 7. Ngoten. Oleh ping 4 kait bersih nambah isi tongkas 5. Tapi lepun ganjil sampun berarti cukup. Fa in hasala bi witrin lam yusannu ba'dahu syai'un. Lais hasil ganjil nggih boten sunat sak marine iku sahan. Dadi kan hasala bi arba'in fa yusannu ityan bi khamisatin. Bersih kelawan 4 usapan tambah sitok supaya menjadi 5 karena 5 niku ganjil. Lah hasil bersih kelawan ping 6 tambah sitok kelawan napa niku karena tinambah sitok iku nambah dadi 7. Nah 7 niku ganjil. Ngoten maksudnya. Nanti terus lek karep nglakoni salah siji ne mbek watu tok apa karo banyu tok misale. Oh mbek watu tok silahkan. Oh mbek banyu tok silahkan. Tapi sing afdol mbek banyu tok. Apa kok? Li'annahu yusilu ainan najasah. Karena cawik nganggo banyu niku ngilangaken benda najis lan bekase. Beda lek watu mek ngilangaken benda najis tok, bekas ora iso ilang. Ngoten. Regane lek wong cawik kelawan watu niku cukup kanggo awake dhewe. Lah misale sampean sembayang terus ditumpangi kelawan wong sing cawik nganggo watu misale tangan ditumpangi tempat sembayang. Mboten bisa sampean. Ana apa termasuk gawa bekas najis. Soalnya yang cawik nganggo watu sih ana bekas sih. Walaupun bendanya sudah tidak ada. Jadi istijmar artinya. Jadi pakai watu niku istilahnya istijmar. Dari wong biyen niku peper, ngoten. Nah, peper nganggo watu. Jadi pentingnya napa merapi tentang tata cara cawi, jadi membersihkan napa niku kencing maupun ghaid, kotoran niki. Tata cara yang napa? Niki kenging pakai watu, kenging pakai banyu. Tapi lek watu niku wae syaratnya butuh suci. Watune suci. Terus lek selain batu berarti syaratnya butuh atos, suci, mampu menyerap dan tidak dimuliakan. Lek memenuhi melanggar syarat-syarat niku berarti sudah tidak bisa lagi dengan selain air, harus pakai air, kudu pakai banyu ngoten.
Niku sing saged kula terangkan, jadi kula simpulaken, jadi lek badhe cawi niku sing lebih afdol monggo kitab niki niku ngangge watu dhisik terus marunget nganggo banyu. Jadi yunbiuha mari watune dikuak terus banyu. Niku lek kate afdol. Tapi yang jarang ngeten iki. Angel nggih. Kula dhewe mboten. Banyu tok pun mboten usah watu. Kok ribet e ngono. Tapi sing lebih bagus niki aja afdol. Jadi menggunakan batu dulu kemudian air. Napa kok ngoten? Rasulullah mengajarkan kita lebih efisien, lebih napa niku hemat air. Nah, iya. Jadi boten kakean entek banyu. Ngoten. Lek kate ngarep masalah sijine watu tok utawa banyu tok, maka lebih bagus adalah pakai air. Ngoten. Lebih baik pakai air saja, tidak batu saja, tapi air saja. Terus cara cawi niku disunatno menghasilkan dengan cara apa niku jeneng wau itar, witru, ganjil. Dengan cara ganjil sunati. Jadi misalnya berseni tempat kencing niki di apa niku? Di helm niki utawa di kotoran niki di silite niki. Kok gelem bersih kecuali ping 8. Berarti sama les bersih nambahno sitok supaya menjadi ganjil, berarti ping 9 niku jenenge. Nah, lek pun ganjil, tak gelem bersih ping 5. Ya pun kan 5 kan wis ganjil. Nah ini. Innallaha yuhibbul witra. Allah taala seneng nang ganjil. Lah sing iki taslis niki sawabuhu al-itar jadi. Sing lebih bagus, sing bener niku dudu at-taslis tapi al-itar. Jadi cawi kelawan napa niku ganjil. Pun monggo menawi wonten sing kira paham monggo dibahas, wonten pertanyaan sing kira nggih monggo. Nggih. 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 Nggih, saya ingatkan. Cek ketua ini napa larone nggih. Yang apa yang kedua? Nggih. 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 Boleh. Terus pertama di tempat yang banyak air. Tadi terangkan cawi niku ngangge watu kenging, ngangge toya kenging. Ya napa di tempat banyak air ngangge watu tok cukup napa mboten? Cukup. Asalkan niku wau. Hatta yungkiyal mahal. Hatta yang kol mahal sehingga napa najis niku bersih. Ngoten. Nah, tapi ngoten syaratnya mungkin syaratnya di antaranya lek pengawasan malih. Jadi najis niku boten delewer-delewer. Jadi misalnya oyo nggih niki boten keluar saking helme. Misalnya kotoran sing niki napa niku tai nggih boten keluar saking napa niku lempitan si ireng niku. Lah delewer-delewer nah boten asal kali watu harus dengan air. Itu diantaranya syaratnya. Syarat cukup cawi nganggo watu. Nah niki dereng dibahas nek pertemuan malih. Nah, niku syaratnya nganggo diantaranya. Terus tidak sampai kering. Cawi misal wonten tiyang napa niku qadil hajat. Ngising ya. Boten langsung dicawi sampai garing. Lah boten asal nganggo watu. Lah ngoten. Harus menggunakan air. Niku diantara syarat-syaratnya. Jadi walaupun di tempat banyak air, boten apa-apa nganggo watu sah cukup asalkan dapat bersih. Nggih. Nah, syarat niku kudu boten sampai kering kotorane. Sing nomor kali tidak melewati lek pancen kencing tidak melewati hasyafah. Lek ngising qadil hajat sing mburi niki boten melewati sofhah, boten ngliwati
napa niku lempitane anu niki dubur niki lek delewel-delewel nang kupange mboten kenging pun kudu menggunakan air ngoten. Terus syaratnya malah tidak terkena najis lain di tempatnya ya niku dadi bareng ngoten metu maneh mati. Nah, najis itu liya kan. Utawa di tempat ya niku kena najis kan gede aja lah najis liya mboten kenging pun harus menggunakan air. Ini di antara syarat-syarat dianggap cukupnya cawi selain air. Ini pakai batu atau kertas atau sing memenuhi syarat niku sing suci niku. Jadi walaupun di tempat banyak air sing kata tuyul ngeten niku ngene iki boten napa kirang-kirang amber banyu niki. Boten menapa tidak menggunakan air, tapi syarat ini wau. Pertama harus bersih panggonan najis niku kudu bersih. Nah, bersih niku maksudnya benda niku boten enten nggih. Napa mambune boten enten, rasane boten enten, warnane boten niku jenenge bersih niku. Nggih, niku jenenge bersih. Dadi yang tersisa hanya bekas sih. Mambune boten enten, rasane enten, tapi warnane sik ana. Niki boten saged. Berarti sik wonten niku barange. Ngoten lho. Dadi rada repot nggo watu niki. Tapi lek badhe praktek silahkan, boten menapa. Berarti di tempat banyak air ini masih watu tok cukup asalkan memenuhi syarat. Syarat barang wau nika watune kedah suci. Terus nggih, lek sanes watu harus barang atos, terus suci, mampu menyerap najis, terus tidak dimuliakan. Berarti lek koco ngoten mboten asal. Terus syarat cukup cawi niku satu. Najisnya tidak sampai kering. Ndak sampai kering. Nggih, ndak sampai kering. Nggih sing saiki cawe engko oleh sak jam kering. Nah niki boten ki ngangge watu. Harus pakai air. Sing nomor kali najisnya boten pindah ke tempat lain. Artinya boten delewer-delewer. Nggih. Nanti misalnya ngoyo boten netes teng pundi-pundi. Netesnya cuma nek helm ini ku. Niki batasnya wonten nek helm niku. Ya ndas niku lho. Boten delewer-delewer teng batange boten. Dadi diendasi mawon. Iku kenging liwat. Terus nomor 3 tidak terkena najis lain selain najis tadi. Tidak terkena najis lain selain najisnya kencing lah pancen nguyu. Lah ngising tidak terkena najis selain najisnya kotoran niku wau. Niku boten menapa walaupun tidak menggunakan air. Pun si nomor kali wau napa? Menggunakan batu yang basah. Ya napa Mas mampu menyerap napa boten? Boten lah berarti boten saged. Lah sing basah boten menyerap nambah ini ku. Nambahi rata nggih. Nambahi rata. Ngoten. Dadi waktu sing keplek digawe cawi. Lah nambahi rata. Lah sak nggen mau dadi pirang-pirang nggen. Ngoten kenging. Ngoten. Dadi boten nyerep lek pun basah. Tapi lek kering nyerep. Ngoten. Paham ya? Sing nomor 3 wali nggih, Mas wali. Wali niku harus laki-laki. Oh, saksi, ya saksi. Saksi harus laki-laki. Saksi niku kudu lanang. Saksi pernikahan kudu lanang. Lah saksi ini kudu loro. Jadi gitu ini syahidai adlin. Kudu saksi loro sing adil. Tok boten saged. Lah nyakseni pernikahan boten saged. Lek kasus lain saged tapi niku wedok niku boten setunggal, papat. Utawa wedok loro lanang sitok. Di telu. Lanang sitok ditambahi wedok loro. Ini nyakseni masalah lintune, sane masalah pernikahan. Ini kan harus wali laki-laki 2 yang adil. Maksudnya adil itu tidak melakukan dosa besar, tidak selalu melakukan dosa kecil. Boten saged wali nikah kok wedok, boten saged. Merga niku kudu lanang. Lanang pun milih. Pun lanang sing sering melakukan dosa fasik mboten sah. Kudu lanang sing baik-baik, tidak pernah melakukan dosa besar, ndak tahu mateni wong, ndak tahu zina. Lah ngoten niku. Atau tidak selalu melakukan dosa kecil. Masih dosa cilik la istiqomah bendino. Lah niku jenenge fasik.
Padahal tiang dados wali niku, dados saksi niku boten asal fase. Ngoten. Dadi boten asal wali pernikahan. Dadi kudu saksi loro lanang-lanang. Ngoten. Paham ya? Yang lain mungkin sewanten monggo. Nggih. Wudu nggih. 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 Watu napa tuya? Tuya napa watu? Butuh kan pakai nggih nggih nggih. Nggih. Nggih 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 paham kula. Nah, paham. Dadi niku masalah cawi napa wudu? Cawi napa wudu? Wudu. Nggih. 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 Nggih nggih. Wudu lek cawi nggih ngangge watuan niku nggih. Pokok sing bersih masih pakai watu, ini syaratnya boten delewer-delewer ngene ketorane nggih. Nah niku syarat niku berlaku. Sah boten menapa walaupun tidak pakai air. Pun wudu karo banyu sak aqua yang napa nggih sah boten menapa. Wudu niku tidak harus pakai toyo kata boten. Ah, Kanjeng Nabi niku wudu kelan toyo samut, satu mut niku 6 on setengah. 6 on setengah ada sampai 1 kilo. Ya masalah napa? Wudu niku masale toyo di napa niku disuntuk teng wajah ya. Nah, sak cukupnya terus dirotokaken, Pun. Rotokaken ngeten. Nah, marang tangan dirotokno, Pun. Nah, sak siraman rotokno kabeh. Cukup nih, boten harus amber-amber boten. Sebenarnya boten sakmal. Boten harus ping 3 ini mang sunat ngoten lho. Ping 3 niku hukume sunat. Wajib nggih sepisah. Lah sak akuan mencukupi gawe wudu niku. Misale sakniki nggih, tang pundi-pundi bak nemu banyu. Wis tumbas akuan. Maksudnya sanes akuan tok nggih pokok tuya putih niku napa prigen napa silahkan. Sing penting boten enten campurane. Lah sing toya obat niku mboten angsa. Nun? Ya nun? Ya nun? Lho kudu lucur, kudu milih maksudnya. Mboten usah milih, kudu milih. Ya salam nggih. Ah, botol aqua kita. Jadi kelucuran ngeten. Jadi nah, iki dirotaken. Titik itu rotaken. Roto sampun ngalih teng tangane. Roto malih. Nah, tapi harus pilih. Pun usap ngaten. Nah, niki mboten salah usap ngaten. Soale ghuslul wajhi syarate tuyane kudu milih. Harus milih. Dari saakuan mencukupi saja saakuan. Wong Kanjeng Nabi ini wudu satu mut niku 6 on setengah. Jadi setengah kilo lebih 1 on setengah. Niku wuduhe Kanjeng Nabi. Itu di hadis niku. Jadi wuduhe Kanjeng Nabi niku 1 mut. Niku efisien. Lah tiyang ngriki polahe pun biasa suar. Saya kok kate gak sah sak aku koyoke. Tapi sah. Mboten saya napa? Wong selama air itu masih ada di anggota wudu niku boten mustakmal. Misalnya banyu niku diilekaken teng rai nggih, teng rai. Terus teng rai niku di napa niku diropaken ngeten. Iki sah boten napa. Soal air yang ada di wajah niki boten mustakmal selama masih ada di anggota wudu mustakmal. Rotono ngeten.
Ngoten. Lah sak cingkir cilik-cilik mungkin mboten cukup kaya ngeten iki nggih. Mungkin mboten cukup nih. Tapi lek sak aku wong nemen cukupi. Nggih nemen cukup aku cilik mencukupi niku. Saya sih niku wau mboten saged taslis, mboten saged nglakoni afdhali. Mboten mana apa sepisan mboten mana apa. Nggih, ha itu yang niku diilakaken ngaten tur dirotoaken. Terus tangan, dirotoaken malih. Kanjeng Nabi niku lek wudu satu mut, sak mut cara kitab niku. Lah teng ngriki 6 on setengah. Lah atus 5 mut kanjeng Nabi. Lah siram 5 mut, 5 mut. 5 mut niku 6 on setengah kali 5. Enten niku 3 kilo lebih lah. Nggih. 4 kiloan. 4 liter, 4 kilo. 4 kilo air dibuat mandi kanjeng Nabi. Cukup niku kanjeng Nabi. Tuyong. Jadi kanjeng Nabi mengajarkan kita untuk hemat air. Konsumen, betusan itu hemat air. Cuma kita saja kadang-kadang rumoso koyo kurang sah ngoten nggih. Karena apa? Wis biasa ngangge banyu patah. Dadi lek gak waras-waran kok gak sah. Lek banyune dhewe mboten apa-apa. Cuma makruh ngoten mawon lek kekatan. Pun. Jadi tata cara wudu niki lek kita mengiblat pada kanjeng Nabi nggih ngoten niku pun. Nah, kita ini ibadah kan melok kanjeng Nabi. Mboten melok teng lintune. Bagaimana kanjeng Nabi cara ibadah kanjeng Nabi, begitulah kita harus melakukannya. Niku jenenge mengittiba. Ittiba niku melok teng tindak lampahi kanjeng Nabi. Ngoten. Paham ya? Wonten malih monggo. Wonten. Monggo. Wonten. Gadis yang kawin lari kamane. Hukumnya kawin lari. Kawin lari itu nikah, duduk nikah Yublaiwan mboten. Jadi nikah di tempat lain, bukan di desa Kiambe. Ya napa hukumnya? Niku kitab dibahas. Satu, untuk sahnya harus pasangannya kufu. Kufu niku sebanding cara agama, cara nasab. Nah niku harus kufu. Kalau tidak kufu bagaimana tidak sah. Sing nomor kali sudah melebihi masafatul qasar. Cara niki niku sudah melebihi di tempat yang diperbolehkan jamak qasar. 82 kilo atau lebih. Agar tiang kurung kok kawin di Gambiran mboten sah. Terus di wali nih harus wali hakim setempat. Ngoten. Nomor 3 orang tua tidak mempunyai calon yang kufu. Ngoten. Selama boten niku berarti boten sah. Jadi kawin lari bisa saja sah, tapi syarat ini niku. Yang pertama keluar dari desa sampai masafatul qasr. Artinya ke tempat yang memperbolehkan jamak qasar. Kok gerigi kok kawin di Solo misalnya sah. Sing nomor kali pasangannya kudu kufu. Kufu ini apa nggih? Kaya agamane. Terus agama pada Islami ya napa niku pendamelane tidak lebih rendah dari istri. Pendamelane suami, calon suami tidak lebih rendah dari istri. Cara ukuran agama, cara ukuran agama. Terus nasab. Terus orang wedok syarifah misalnya kok dikawin wong Jawa itu ndak kufu. Mboten kufu niku jenenge. Ya mboten sah. Wong wedok syarifah. Kalau tidak disetujui nih karo wong tuane, jadi kawin lari, jadi akad nih kota Jawa Tengah misalnya. Tapi sing wedok niku cucu Rasul, ati putaran Habaib, Syarifah namanya. Sing lanang wong biasa, ya mboten sah. Mboten sah ngoten. Nah sithik enggane dhewe gak sah, karena bodak kufu. Terus sing akad sinten? Hakim setempat. Mboten orang sembarangan, iku delek wong ngono kan. Ayo aku akad tenang, mboten sah. Harus hakim. Hakim niku berarti
yang menguasai tentang pernikahan di daerah niku. Kocor saniki Pak Mudin lah, Pak Mudin di tempat ini. Ngoten syaratnya. Utawa wong alim fikih. Nah niki lek boten hakim ngangkat muhakam tapi syarat tiyang alim fikih. Ngangkat muhakam niku tiyang alim diangkat karo calon mempelai dua niki. Nah, wong loro iki kudu ngomong Pak Hakim, Pak Yai sampean kula angkat dados wali kula misalnya. Kudu ngomong ngeten. Lah boten ngomong boten sah. Bi ayyakula di kitab niku cene bi ayyakula kudu ngomong. Sampean kula angkat sebagai muhakam wali kula. Sebagai hakim untuk mewali dadi waline. Dan harus ada saksi. Pancet saksi seono. Saksi dua. Pancet berlaku. Kalau sudah ada wali ini tapi wali hakim, tapi tetap harus ada dua saksi untuk sah. Sakit mau sah, kawin lari sakit sah. Tapi niku syarat kawin niku. Lek boten memenuhi syarat, boten sah. Kadang-kadang kalau digawa nek wong jaluk kawin nang wong sembarangan ngoten nggih. Sanes wong fakih, sanes sing ahli fikih. Lek nang hakim jelas boten kira purun. Misalnya tiyang ngriki nggawa blayu kawin di Jawa Tengah. Moro ngomong Pak Mudin, mboten kira purun. Karena Pak Mudin harus berurusan dengan polisi. Kan kira gelem maleni. Lah, mestinya kita mencari langkah berikutnya oleh hakim ndak gelem cari muhakam, cari wong alim fikih sing gelem diangkat dadi wali. Lah boten sah. Gawe wong sembarangan mboten sah, sampai dadi wali ya. Mboten sah. Ngoten. Nah, terus lek mboten sampai masa betul kosir mboten sah juga. Harus waline. Ngoten. Itu sing disebut kawin lari. Tapi repot sing badisan iku repot. Nah, tapi tetap syarat-syaratnya harus ada wali, harus ada saksi, walaupun walinya muhakam. Ngoten. Jadi maksud kawin lari itu ono tiang istri atau tiang lari jalur istri sing mboten disetujui wong tuane. Akhirnya milih pasangannya sendiri yang disetujui kawin ning adohe. Ngoten lho niku. Tapi risiko niku harus mengetahui syarat-syaratnya. Mboten sekarepan. Nah sekarepan kuwatir mboten sah. Soalnya perkawinan niku hal ibadah sing sangat sakral sing harus betul-betul mazid ihtiyatin. Dari kitab niku yahtaju ila mazid ihtiyatin, membutuhkan kehati-hatian yang ekstra. Mergane napa tiang akad niku dihadiri tiang padane supaya saksine kata. Saksine akad niku ya napa sah napa boten? Sah. Apa malah disaksani para kiai? Para napa niku orang-orang alim lah niku sangat bagus. Datangkan walimah untuk akad nikah niku bagus. Tujuannya boten poya-poya supaya sing nyakseni niku lebih banyak, lebih napa kata sing alim sing ngerti masalah nikah kemudian menyatakan sah. Saja saksi loro cukup. Tapi semakin banyak saksi semakin bagus. Napa malah saksi kiai-kiai. Nah nggih. Ngoten akad misalnya mboten akad dhewe tabarukan sajane tiyang akad niku sing akad niku sing berhak nggih bapake arek wedok niku paling berhak niku lho kenapa di desa-desa niku ndak pernah bapake ngakad dhewe nomor setunggal mungkin wedi gugup tak tahu ngakad diwakilaken teng Pak Mudin atau pengulu sajane paling berhak bapake niku. Bapak ini kebetulan orang yang alim atau kiai, diakad dhewe betul menapa lebih bagus. Ngoten, tidak harus penghulu sing ngakad. Bapak dhewe jeneng wali. Wali ku maknane sing nguasani mempelai putri niki. Ndak harus penghulu, cuman untuk lebih resmi dicatat melalui pencatatan nikah. Ngoten itu resmi secara negara. Lek biyen zaman Kanjeng Nabi badane ten penghulu. Nggih bapak dhewe to tabarukan nang kiai ngoten. Dan singen nggih di zaman Kanjeng Nabi. Nggih. Sakniki
napa apa harus tercatat di napa KUA supaya boten sekarepan. Ngoten. Kadang-kadang itu sekarepan duduk bojone ngaku bojone. Lah ngoten nah. Nah, dadi nek wonten sae niku, wonten sae nih. Dadi tertulis di pembukuan biar orang itu lebih ngati-ngati ngoten. Paham? Nggih. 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 Ngaten maksudnya sisungnya niku panjenengan generasi sai-sai zaman Kanjeng Nabi, sahabat, tabi'in, sakniki tambah rusak kan. Umpami boten surat nikah niku kaya tambah sekarepan. Dadi ana wong goceng wis ngaku bojone. Sapa iki? Bojoku. Nah, kan cukup ngoten to. Nah, tapi sakniki dhewe surat masalah napa? Supaya lebih ngati-ngati. Lek sanes bojone nggih ketara. Endi surate? Nah, kan ngoten nah. Surat nikah itu penting. Bagus niku. Nah, bagus untuk surat nikah bagus. Tapi menjadi lebih berat lek wong lanang kate kawin lebih dari satu. Lah niki lebih berat iki. Lah sitok saya gampang. Nulis surat nikah. Lek kawin maneh lah niki. Lah sing kan njaluk persetujuan teng bojo pertamanya ten undang-undange negara niku. Jajan agama boten. Niki sing garai repot. Lah kate njaluk setujuan dia nawa tok setuju. Di poligami lah ira. Nggih. Ya napa? Wonten nggih. Nah nggih alhamdulillah wonten niku. Alhamdulillah wonten. Tadi istri pertama menyetujui suaminya kawin lagi. Oh bagus niku. Bagus. Soalnya napa? Yang sama niki menurut Biro Pusat Statistik BPS niku yang istri banyak daripada laki-laki. Lanang kawin siji. Nah, saken wedok nganggur niku. Ngene, pasti nganggur wedok apa sing nganggur. Nah, jadi lek wonten istri kok napa niku mengizini sang suami kawin lagi, oh bagus niku. Swarga niku. Nggih. Surat keduanya saya. Berarti niku teng pengadilan. Nah, jadi jelas teng pengadilan untuk napa niku menyatakan kesediaannya di poligami. Itu pengadilan saya boten menapa. Malah umpama di akad bareng boten menapa. Sah kabeh niku. Di akad bareng boten menapa. Nah, utawi mari kawin oleh setahun kawin malih boten menapa. Anu betul suatu aib, bukan suatu aib nih, kawin lur. Asalkan suami bisa adil, ngoten. Jadi dawe Allah Taala, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i matsna wa thulatha wa ruba'." Niku boten mandhekake niku. Jadi Allah Taala silahkan kawin dua, tiga atau empat kan ngoten. Tapi wonten terusane, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan." Niki sini. Kalau kalian dari Allah Ta'ala khawatir tidak mampu adil, maka fawahidatan situ ae. Kalau khawatir tidak gelem adil, ya situ ae. Maksudnya adil kayak gilir. Kadang-kadang mboten adil, sing tuwa dikek sedina. Diinepi nek sewengi. Nah, sing enom diinepi 5 dina. Lah kan mboten adil iki. Lah niki sing repot. Dosa terus. Ya kan? Kecuali niki hak adami niki, hak adami, hak masing-masing orang. Dari sing tuwean, jarno Mas, dak apa-apa Mas, aku kumpuli sewengi ndak masalah. Syukur belonjone lancar misale ya. Misale ngaten, nggih mboten menapa lho ngoten. Tapi masa mungkin jenenge anu nggih. Oh, lek wonten nggih sae ngoten niku. Tahu Mas, dak apa-apa Mas, pokok dibelanjani. Masih dinepi sewengi, sampean nang sing nom wis ndak masalah misale. Nggih mboten menapa lho ngoten. Nggih, adil niku hake kewajibane sing jaler. Tapi hake tiyang istri. Kanjeng Nabi dhewe niki ketika sakit parah waktu niku lek mboten salah gilirane Siti Saudah. Tapi karena sakit parah Kanjeng Nabi dijaluk. Jaluk tolong ya tak jaluk aku pingin loro di umai Aisyah dari Kanjeng Nabi. Ayo celuk
giliran sapa saiki sauda celuk sauda ya apa nggih kanjeng monggo kanjeng nah mboten menapa lho ngeten sing wedok lega nggih pun mboten menapa niki sakjane giliran kula sampean paringaken teng anupun Siti Aisyah mboten menapa niki hak adami nggih nah sindikane wonten nggih yang Madura niku nggih sing boleh gawe sinten ra sing karor mboten menapa nek saged adil. Berarti kan urusannya teng kita dhewe, balik teng kita dhewe bisa adil apa ndak? Lah mboten bisa adil. Macam-macam ya sita aja dan nambah itu dosa nih. Nggih. Nggih. Apa boten paham? Nggih. Nggih. Sing astri nuntut. Sing ada surat nuntut. Nggih boten angsa. Allah taala ngangsalaken kok. Nggih. Cuma negara niku sing anu. Lah istri boten punya hak untuk napa melarang. Cuma undang-undang negara niku sing kudu diikuti niku harus dapat izin dari istri yang pertama ngaten undang-undang negara. Lek agama boten. Masih sing wedok boten angsal kenging mawon. Ngoten. Oh nggih. Kadang-kadang memang wonten nggih, yang lari alit niku pakai popok plastik. Kadang-kadang digendong niku mbau niku ceketengan. Teng napa klambi niki. Padahal kering niku, garing gitu loh, garing mboten. Mboten menapa, mboten najis niku. Mboten najis. Niku cuma apa hubu-bureh istilahnya. Dadi cuma angin mawon. Tapi dibuktikan ditingali, itu kok ambus ya apa? Itu loh. Padahal garing, plastiknya garing pokoknya. Garing, betul kenapa? Cuma betul mambun ini. Nah, kenging tengah gitu, cuma betul lami, suwe-suwe ku hilang dewe nih. Betul najis, betul dok. Tapi lek keple lah, nih najis berarti lembes nih. Tapi betul keple kok kari mambun itu. Betul mana apa nih? Betul kuning, betul apa? Pancet garing. Tapi mambune tok wonten ngoten nggih. Ngate ngoten. Boten najis. Jadi mujarrati rih istilahnya. Jadi cuma hanya baunya saja. Padahal tidak ada bukti untuk bukti lain. Nah, ini pun boten bukti lain.